Bismillahirrahmanirrahim. Masalatu utawi ma utawi iku masala suiji. Al-mukhtaru utawi kol kang den pilih iku ana takdzibal asli temen suni olehe guruaken guru temen suni olehe guruaken guru alfarain. Murid fima ing dalem perkara rawahu kang riwayataken sapa farah ing ma kang riwayataken sapa farah ing ma anhu sangking aslu an sangking aslu wa utawi faruq wa hali utawi fariq jazimun mantab bi kelawan ma kaan qola kaya yen to ngucap sapa faruq rawaitu riwayataken sapa ing sun hadza anhu sangking aslu anhu sangking aslu fa nuli ngucap sopo aslu nuli ngucap sopo aslu ma rawaituhu orang riwayataken ingsun ing, ing hadza orang riwayataken ingsun ing, ing hadzalahu maring faruq Iiku laa iku lausskitu orang ngnguguraken opotak Deb iku laus Kitu orang guguraken opotakjibul opo asli marwiyahu ing perkara kang Denriwayataken Faro ing perkara kang Denriwayataken Faro Anil Koli sakking Denmo wakil laran den aturaken Yuus Kiitu ngguguraken opotak ing marwi nggoguraken opotak Deb ing marwi. li anak hatu kerana teman suni salah si salah si jini aslulan farok kerana teman suni salah si jini aslulan farok yuka vipun koro wayatami lulan member opo ayakuna yento ono sopo kadip yento ono sopo buaya kadip iku alfar a murid fala yasbutu mongkora tetep apa marwiuhu perkara kang den riwayataken faruq kulna ngucap sapa kita ya tamilu membr apa nisyatul asli laline guru lahu maring faruq da riwayati dariyati ing dalem sausing riwayatakene aslu ing dalem sausing riwayatakene aslu lil fari maring faruq lil fari maring murid fala yakunu mongkara ono wahidun wong siji minhu saking aslu lan faruq Sangking aslan fara iku bi tagzibil kelawan goro'aken menehi kelawan nggoro menehi lahu maring wahid lahuma ga khobar bi tagzibil akhari kelawan oleh nggoroaken wong kang meneh kelawan oleh nggoroaken wong kang meneh lahu wahid ora ana iku majruhan den cacat iku majruhan den cacat Liana umagrona teman suni aslul anfar iku lawi jitama ala dadi kumpul sopo aslul anfar fi syahadatin ing dalem paseksen lam turadda mongko ora den tolak apa syahadah monggo raden tolak apa sayyad ali anakulan karena temen suni saben-saben siji min huma sangking aslul anfar iku ya dhunnu nyono sapa kulun anna wing temen suni kulun iku sodikun dikun temen walkidbu tawigara ala nabi ngatasi gustikan gusti kanjen nabi zalika ing dalem mengono-mengono kabar ing dalem mengono-mengono kabar pitagdirin kelawan ngirang-iraken iku inama yasqutu aing mesine gugur opo kidzib aing mesine gugur angin mesine guguraken opo kidzib iku inama yasqitu angin mesine guguraken opo pokidip ala-adha latah sifat adil ala-adha latah sifat adil ida karena yang dalam nalikani ono pokidip yang dalam nalikani ono pokidip iku amdan neco iku amdan neco waidhalam waidhalam yaskutlan yang dalam nalikani ora gugur yang dalam nalikani ora gugur opo marwiul far'i perkorokan dan riwayataken murid Perkorokan dan riwayatakan murid. ora gugur bita giniwil asli. Kelawan oleh yang guru akan guru lahumaring faro. Fabi syakihi mongko kelawan. Mamangi aslu mongko kelawan mamangi aslu fi annahu ing, ing dalem temen suni aslu iku rawahu riwayataken sapa aslu ing marwi riwayataken sapa aslu ing marwi lahu maring fare lahu maring fara audhonihi utawa nyononi aslu annahu ing temen suni aslu iku marawahu orang riwayataken Sopo aslu ing marwi orang liwayataken sopo aslu ing marwi lahu maring fare iku aula luwe utama iku aula luwe utama Wa lailan iko ing atase aula al-akthar rutawil wa akeh kama kaya perkara soroh hakang mertelaken bi kelawan mau al aslu kitab asal wa gilalan den aturaken yasqutu gugur yasqutu gugur apa marwi bihi kelawan syakihi audzun bihi kelawan syakihi au dhanihi kiasan krana madhaaken ala nadhiri ing atase tundene yaskutu fi syahadatil fariing dalam paseksene murid ala syahadatil asli ing pasak paseksene guru kulna ngucap sapa kita bab syahadati utawi bab paseksen iku adiaku lueh rupek iku adiaku luweh rupek it ta baru krono den wilang-wilang fi ing dalam bab apa al hurriatu merdeka wa sifat lanang wa ghairu huma lan wa kalan manjing bikoidi wa huwa jazimun kelawan qayt wa huwa jazimun apa ma perkara la jazama la mantep aslu guru binafi riwayati kelawan nafiaken riwayat audzanhi utaw nyonone audzanahu utawa nyono sopo aslu ing nafi utawa nyana sapa aslu ing nafi au syaka utawa mamang sapa aslu fi ing dalem nafi wa kharajal lan kejaba bi kelawan qayd wa jazim bi kelawan qayd wa jazim apa mar perkara laus syaka lamun mamang sapa al faru murid fi riwayat ing dalem riwayat au dzanni au dzanna hu tawa nyana sapa farq ing riwayat utawa nyana sapa farq ing riwayat fa yasqutu mongko gugur apa marwiuhu perkara kang riwayat riwayataken farq ila in dzunaha anging lamun nyono ing riwayat lamun nyono ing riwayat sawar umurid ma'adzunil asli ing dalam syaratane nyonone guru ing dalam syaratane nyonone guru nafiyahu ing akan riwayat Aushaka aushaka utawa mamang sapa aslu fi ing dalem nafi fi ing dalem nafi wa kelawan keterangan takoro kang dadi tetep apa mah ulima den werwi opo annas warol jazmi temen sune pira-pira bentuk jazem wa dhonilanyana wa syakilan mamang minal asli saking guru wal farilan murid ikuti sun ono sanga ikuti sun ono wa anal marwi lan temen sune perkara Dan riwayat riwayataken iku yasku gugur opo marwi fi arba'in ing dalem papa minha sangking tisun dunal bahagia duduk kanggeri duduk kanggeri lima wa ziyadatul adli utawi oleh nambahi wong adil utawi oleh nambahi wong adil fima ing dalem perkara rawu kang riwayataken sapa adil ingma kang riwayataken sopo adil ingma ala ghairi ing si nambahi ing atasin adlin ing atasin liyane adlin minal uduli sangge mira-mira wong adil iku maghulatun den trima iku maghulatun den ilam yu'lam lamun ora den weruhi apa itihadul majlisi tunggale majlis pian ulima kelawan yanto den opo apa ta'adduhu majelis wilangane majlis li jawazi ayakun terana wenang yen ana sapa nabi Gusti Kanjeng Nabiku Zakaro hanutur sapa kanjeng riwayat ing ziyadah nutur sopokan kanjeng nabi ing ziyadah nutur sapa kanjeng nabi ziyadah fi majlisin dalem majlis siji wasa lan mendel sopokan kanjeng nabi anha ziyadah fi akhara ing dalem majlis kang Aw lam yu'lam utawa ora den weruhi apa ta wilangani wilangane walati hadulan ora tunggali majelis lan ora tunggali majelis li andalul kholiba krana teman suni kang kaprah misli dzalika ing dalem padane mengkono-mengkono ziyadah iku ta'adudu wilangane majelis iku ta'adudu wilangane majelis wa ila aywa in tegese lamun den weruhi wa ila lamun ora lam yuk lam wa ila lamun ora lam yuk lam ay wa in ulimat gesi lamun den buru opo apa itihadu tunggali majlis, fal muftaru mongko utawi kang den pilih iku alman ku nyegah ay man uko kau bulihat nyegah nerimo ziyadah nyegah nerimo ziyadah ingkana lamun ono sopo goyruhu liyani man zada ay goyru man gesi liani, wong zada kang nambahi sopo man iku layar fulu ora lali Iqulaya fulu oralalibidu milfa'i lawan damaifa iku asharu luweh masyhur min fathihati nimbang fathai fa la yafulu sapa misluhum padane ghayruhu padane misliha saking padane ziyadah saking padane ziyadah adatan ing dalam pengadatani au kanat utawa ana dawai perkara kang tariq oba dawai perkara kang nari iku tatawafara sempurna tau tumpo tumpa ala nak liha ing atase riwayataken ziadah ing atase ngriwayataken wa ila lamun ora kana wa ila lamun ora kana ku bilad mongko den trimo apa ziyadah wakilana den latuk balu ora den trimo apa ziyadah mutlakon mutlak li jawazi khata iman krana wenangi lupute wong krana wenangi lupute wong zadha kang nambahi sopo manvia ing dalem riwayat ziyadah ing dalem riwayat ziyadah Wakilan lan den aturaken tu balu den trima apa ziyadah mutlakon kelan mutlak wa ishtah ishtaharokang masyuropoma. Ishtaharokang masyuropoma wa, wa utawi kil iku ma perkara ishtahara kang masyhur apa mah ishtahara kang masyhur apa mah ni Syafi'i saking Imam Syafi'i wa naqalan wa nuqilan den nukil apa kil juhuril fuqaha saking agung-agungi ahli fikih wal muhaddisin lan hadis li jawazi wa flatiman laline wong karena wenangi laline wong lam Yazid kang ora nambahi sopoman man anha saking riwayat ziyadah anha saking riwayat ziyadah wakil lan aturaken ingkana lamun ana sapa rumman wong zadah kang nambahi sopoman man iku layfalu iku layf fulu ora lali sapa misluhum padane wair sapa mis lumba dani ghairun mis liya saking padani ziyada adatan ing dalam pangadatane lam tukbal mongko raden trima apa ziyada wa illa lamun ora ingkana kubilat mongko den trima apa ziyada wakil lan den aturaken bil wakfi kelawan kandeg an qabuliyah saking nrimo ziyada wa adami hilan ora anane qabul fa ingkana mongko lamun ana sopo asaki tu wong kang meneng an ha andoh saking ziyada fi ma ing dalem perkara idza ulima ing dalem nalikane den weruh apa itihadul majlisi tunggal majlis ana iku atbata luweh apalan iku atbata luweh apalan miman tinimbang wong zakarah kang ndur sapa man ing ziyadah ausrohauto sakit binafiha kelawan ora ana ziyadah Ala wajining atase dalan yubalu kang den trima wajah kan pola kaya yen to ngucap sapa sakit masami tuha orang rumus sapa ingsun ing ziyadah orang rumus sapa ingsun ing ziyadah fa ing mongko perlawanan apa kabar luru mongko perlawanan apa kabar luru ai khabaru ziyadah ditegezi khabar kang ana tambahane wa khabaru ada halan khabar ora anani ni ziyadah dikhilafima kelawan bedani perkoro idha nafaha ing dalem nalikani nafeaken sopo sakit ing ziyadah, ing dalem nalikani nafeaken sopo sakit ing ziyadah alawajini ngatasi dalan layuk baluk yang ora dendrim opo wajah bi an mahadho kelawan yento meligiaken sopo sakit kelawan yento meligiaken sopo sakit annafia ing nafeaken, fakolan uling ngucap sopo sakit, lam yakulha ora dawu ing ziyadah Ora dawuh ing ziyada sapaan nabiyu Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu saja fa inahu mongko temencuni kelakuan Ikulah la athar labet iku maujud ora ana labet iku maujud lidzalika kedue mengkono-mengkono idza nafa'ala wa jin layubalu idza nafa'ala wa jin layubalu wala sauta bi qaula saiku ana temencuni kelakuan iku la rawah la ing ziyada sapa rawi rawi marotan ing dalam siji ambalan wa taraka tinggal sapa rawi ing ziada ukhra dalam dalem ambalan kang weneh awin farada utawa dhewe utawan dewe biha kelawan ziyadah sopo wahidun wong siji an wahidin sangking wong siji vima ing dalem perkara rawa yahoo kang riwayatakan sopo wahidun lan wahidin ingma rawa kang riwayatakan sopo wahidun lan wahidin ingma kubilat mongko tentrimo opo ziyadah waino ulima senajan tenwuri opo itihadul majlisi tunggal majlis li jawazi sawi krono wunange lali fitarki ing dalem tinggal fil ula ing dalem kawitan. fil ula ing dalam kangkawitan rawa hamar rotan kui ay rawa hamar rotan wali anna halan krono temen suni iku tetap ing dalam sartani wong kang riwayatakan ziyadah lan krono temen suni iku tetap ing dalam sartani wong kang riwayataken ziadah ziyadah ta ilmin ono tambahi ilmu ono tambahi ilmu fisaniyati ing dalam kangkaping bindu ay infaroda wahidun wilakhir hiwi wakilalan dan aturakan layu balu ora dendrimu opo ziyadali jawazil khotoi krono wenangi luput via ing dalem ziyada fil ula ing dalem kangkabitan walimu kholafati rofiki lan krono nulayani kancane wahid lan krono nulayani kancane wahid fisaniati ing dalem kangkabing bindu wakilalan dan aturakan bilwakfi kelawan kandek fil ula ing dalem kangkabitan wakilasutawi ngiasakan wakfi iku yati teko apa kias fisaniati ing dalem masalah kang kaping bindu wala sautawi aso iku anahu temen suni kelakuan iku inghayarat lamun ngowahi lamun ngowahi apa ziyadatul adli tambahane wong adil irro bal bagi irro lafat kang keri taarada mongko perlawanan opo khabar luru al khabaroni tegesi khabar luru li ikhtilafil makna Hinaidin bedani makna dalem ari kalane kamae perkara lawur ruwiya lamun den riwayataken lamun dan riwayataken fi khabari farado ing dalem khobar farado Merdoakan sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam zakatul al fitri ing zakat fitrah soan ing sak so min tamrin saking kurma Dan riwayataken oponis nisfu soen setengah so Oponis nisfu soen setengah so wa dan den aturaken tuk balu den terima apa aziyadatu tambahan kama kaya perkara idhalam yataghayyar ing dalem nalikane ora dadi awah irob irob wal asautu wal iku anna hatfa khobari temen suni buang setengahe khobar, temen suni buang setengahe khabari iku jaizun menang, iku jaizun wenang ila ayyata ta'alaka angin yen to gumantungan angin yang tahu gumantungan bihi kelawan bandul khobar apa al-baki kangkeri apa al-baki kangkeri fala ya juzum mongkora wanang apa hadfuhum buang bandul khobar itifakon kelawan sepakati ulama lihlali krono Nacataken cataken hatfu na cataken hatfu bil makna kelawan manual maksudi kang Den sejo kay aku na koyok yen tananao batulkhoari kugoyatan katok au mustasan utawa perkara kang Den jabaen Bilafma kelawan bedani perkarala ya taku kang ora gumantungan bii kelawan mauwal bagi kang Keri. fa ya juzu manggawana opo hadfu hum buangmah opo hadfu hum buangmah li annahu krana teman sunimah iku iku ka khobarin kaya khabar mustaqilin kang dhewe wa kilalan den aturaken la ora li timali ayakun krana member yento ana krana member yento ana iku lidhmi keduwe ngumpulaken ya lidhmi keduwe ngumpulaken opo faidhatun tafu tukang pot opo faedah Tahu tukang pada tapi tak bitafriki kelawan misahakan misalu tawi contohnya hadfu misalu tawi contohnya hadfu iku kau luhu penghentikan ikan jeng nabi sallallahu alaihi wasallam Pil fil bahri yang dalam mertelakan segoro, fil bahri yang dalam mertelakan segoro, hua utawi bahru iku ato huru, suci turno ceaken, iku ato huru suci turno ceaken, opo ma'uhu banyune bahru, alahilukang halal, opo ma'itatuhu batange bahru, itkauluhu krona utawi dawekan jenabi rupani alahilu ma'itatuhu, ikulata aluka oraono gumantungan iku maujud, oraono hubungan iku maujud, lahu kedwe, kauluhu alahilu ma'itatuhu, bima kelawan berqoro qablahu ing dalam sadurunge qoluhu ing dalem sadurunge qolu al hil mutatuhum walau asnadalan lamun nyendhekaken sapa rawi siji lamun nyendhekaken sapa rawi siji wa arsalulan mursalaken sapa akeh lan mursalaken sapa rawi akeh ay asnadah tegese nyendhekaken so al khabaro ing khabar al ing nabi marin gustikan jenabi sopo wahidun wong siji wa waqafahulan ngan dekaken ingkobar, lan ngan dekaken ingkobar sopo al-baquna, piro-piro wrawi kang keri, kang muneh, ala sohabiyi ingatasi wongkang bongso sohabat, ala sohabiyi ingatasi wongkang bongso sohabat, auman utawa wong, auman utawa wong, ada yang kurang, auman utawa wong dunahu kang saandapi sohabiin, dunahu kang saandapi sohabiin, fakat ziyadati mongko koyok tambahan, Fakat ziyadati mongko utawi lau asnada iku koyok tambahan Mongko utawi lau asnada iku koyok tambahan Aifal isnadu tegesi mongko utawi nyendeaken awi rofu Tawang rofaken iku ka ziyadati koyok tambahan Fima ing dalam keterangan marokang wisliwatopoma. Minat tafsili nyatani merinci wal khilafilan persulayan Bawa irihimalan yani tafsilan khilaf Wa maklumunan iku kangkina perwan Anna tafsilah temun suni merinci baina ma ing dalem antaraning perkara tatawa faro kang tumpa-tumpa opo dawahi perkara kang narik ala klihe ngatas ing riwayataken ma wa malan tatawa faro kang ora tumpa-tumpa apa dawai iku layung kinu ora kongang opo maji uhu tumekane tafsil tumekani tafsil hunaing ing dalem kini kene lau asnada wa ta'addudhu majlis utawi wa wilangane majlis utawi wa wilangane majlis ngrungu minasyekhi saking guru hunaing dalem kene-kene lahu asnada iku kata adu. iku, iku ta'addudhi majlis samai kaya wa wilangane majlis ngrungu kaya wa wilangane majlis ngrungumi nan nabi saking gusti kanjen nabi samah ing dalem kono-kono ziyadah -kono samah ing dalem kono-kono ziyadah -kono wa idha hamalana ing dalem nalikani nanggungaken sapa sahabiyun wong kang bangsa sahabat marwiahu ing hadis kang den riwayataken sohabi, ala ahadi mahmalaihi ing atase salah siji ning nggon nanggungaken marwi ing atase salah siji ning nggon nanggungaken marwi humila mongko den tanggungaken apa marwi humila mongko den tanggungaken apa marwi alaihi ing atase ahad intanafaya lamun nafian opo mahmalaihi kal kur kal kur i koy Ya ahli luwu nanggukaken sapa sahabat ing Qur'i alaturi ngatasi suci Awil Haidi utawa had. Liana zairah krana temunsune Kang Pertela iku ana temunsune sahabat iku inama hamalah wa mesti nanggukaken sapa sahabat ing marwi nanggukaken sapa sahabat ing marwi alaihi ngatasi ahadi mahmalihi likorinatin krana karena wa tawaqafal kandek sapa ashabu Isak asy-Syirazi Syekh Abu Isak asy-Syirazi fa qalanu li dawus sapa syekh fii kutub ing dalem inama hamalahu Iku dadap ing dalem innamahamalahu ala al-qurratain nadzurun uta'i wicara. Ai Ay litimali ayakuna tegese krana membr yen ana, krana membr yen ana apa hamluhu ala nanggungaken sohabi iku li muwafaqati ra'yhi krana nacaki no pendapate sohabi, krana nacaki no pendapate sohabi. Lali qarinatin ora karena korenah wa khoro jalan ke jawab biso abi kelawan dawsu abi sohabi wa kilalan den aturaken misluhu utami padane sohabi iku atabi ayu, wongkang wong kang bangsa tabiin wal farqu taibedoni alal asho ngatasi miturut kol asho iku anadhur alqarinati temen suni pertelani korena, li sohabi wongkang bongso wong iku akrabul we pareg iku akrabul we pareg wa ila lan lamun orang tanafaya lamun ora tanafaya EWA wa illam ya tanafaya tegese lamun ora nanavian apa mahmalahi fa mustaroki mongko KOYOK lafat kang den sukutoaken fi hamli ing dalem nanggungaken mustarob alamat nayahi ing atase makna lurune mustarob wa wa utawi mustaroki iqala sahu qaula asah wa kal mustarok iqala sahu qaula asah keterangan marro kang wis liwat apa mah fayumalu mongko den tanggungaken apa kang dan riwayataen amla alamah malai ngase si nggon nanggungaken loro marwi ing ngaasi nggon nanggungaken loro ni marwi,walaah tasulan ora dadi tertentu opo Marwi lan ora dadi tertentu opo. Marwi biham bima malisu abi kelawan nggon nanggungaken sahabat kelawan gun nanggungaken wong kang bangsa sahabat ila alqauli -al anggeh ing atase pendapat biman ya hamlul mustaraki kelawan nyegah nanggungaken mustarok kelawan nyegah nangguna mustarok ala makna ya ing atase makna mustarok fa in hamala humungko lamun nanggungaken sapa sohabi ing marwi Lamun nanggungaken sapa sohabi ing marwi ayya hamalatun gesi nanggungaken sapa as-sahabi wong kang bangsa sahabat marwi ing perkara kang den riwayataken sohabi fima ing dalem perkara lautanafa lamun menafian lautanafa lamun menafian opal mahmalani nggon nanggungaken loro nanggungaken alawairi dzairi ing atase liyane makna dzahire marwi Ing ngatasiliane makna zahiri marwi ka ana hamil kaya yen to nanggungaken sohabi alafza ing lafat ala makna he ngatasi makna ni lafat almajazi kang bangsa majas dunal hakiki duduk makna bangsa ake kok humila mongko den tanggungaken apa marwi mongko den takuaken apa marwi ala zahiri ing atase makna zahiri marwi fil aso ing dalem ka ulaso itibaran krana milang-milang itibaran krana milang-milang bi kelawan perkara kang zahir wa filan ing dalem humila ala dhahirihi wa ing dalem humila ala dhahirihi wa amsalilan ing dalem bira biratundene humila ala dhahirihi qala daw safa syafi'i imam syafi kaifa atruku halikaya apa tinggal sopa ingsun kaifa halikaya apa atruku tinggal sapa ingsun al hadis ing hadis liqa uliman krana pengucape wong Kerana pendapati wong la asor tuhu kang lamun barengi mongso ingsun ingman. Kang lamun barengi mongso atau nunggali mongso ingsun ingman. Lahajat tuhu mongko yektine madoni ingsun ingman. Mongko yektine madoni atau ngalahakan ingsun ingman. Mongko yaktini ngalahakan ingsun ingman. Wakilalan dinaaturakan iu malu dan tangguh ngakan opo marwi ala hamlihi ingatase olain nanggungaken sohabi ing atase olain nanggungaken sohabi mutlakon kelawan mutlak lianau krana temen seni kelakuan iku lam alhu ora agawe sapa sohabi ing hamlu ora agawe sapa sohabi ing hamlu ila lidalilin angin krana dalil kulna ngucap sapa kita fi dhonnihi ing dalem penyonone sohabi Ing dalem penyonone sahabat itu dugaannya walaisan ora ana iku liwairihi kedue liyane sahabat apa ittiba'u anut sahabat apa ittibahu anut sahabat fihi ing dalem dzon wa kila lan aturaken Yuh malu den tanggungaken apa marwi yuh malu den tanggungaken apa marwi ali ing hamlihi ing ngatese hamlihi. hamlihi in fala humun agawe sapa sohabi ing amlu lamun agawe sapa sohabi ngamlu lidhonihi krana penyonone sohabi krana penyonone sohabi annahu ing temenstuni mahmal ing temen temenstuni mahmal iku qasdun nabi sejone kanjeng nabi sejone kanjeng nabi sallallahu alaihi wasalam li qarinatin min qarinatin saking qorena min qarinatin saking qorena shahadaha kang nekseni sopo sahabat ing qorena kang nekseni sopo sahabat ing qorena kulna ngucap sapa kita dhanu utawi penyanane sahabat utawi penyanane sahabat zalika ing mengkono-mengkono annahu qasdun nabi zalika ing mengkono-mengkono annahu qasdun nabi iku laisa ora ana iku li liyane sahabat Opoit tiba uhu anut suai Fihi ing Dalemzon Li anal Pujdaida kena temen Sunni Mujedaid iku layu ora kena anut sapa Mujedahit. Ora kena anut sapa mujedait mujedahidan ing mujdahi kang meneh. Mujedahitan ing mujedahi kang meneh. Vainda karo mungngka la menuutur sapa suaabi dallilan ing dalil Umilah mungko Den ngaalaen apa bihi dalil. Ama ida lamya tanafa ya anapun ing dalem nalikane ora nanafian apa mah malaini anapun ing dalem nalikane ora nanafian apa mah malaini Fadzohirun mongko iku pertelo mongko iku pertelo hamluhu utawi nanggungaken marwi utawi nanggungaken marwi ala hakikoti ingatasi hakikoti marwi, wa majazi lan majazi marwi, binaan keronon jenengaken ala roji ingatasi perkorokan onjo, minis timanilaf di sangking guna akan lafat, sangking guna akan lafat vima ing dalem hakikot lan majas, ing dalem hakikot lan majas.